Pak Yatno. Oh ngoten. Inggih. Dawuh sampun kayatur bapa mugi tansah paring panglipur ing undangan sonten menika wonten kadang-kadang singa budaya. Monggo Bu Tutik menika wonten ayun-ayun gobyok para kadang. Nggih. Wonten kadang-kadang singa budaya. Nggih. Iki kagem tamu kateben rawuh. Ngaturaken sugeng rawuh. Nggih, atur rawuh sampun kapiatur ngejumbuh saking swasana ing kalodhangan sonten menika. Inggih menika Kang Estreni anggenipun Bapak Sutrisno dan Ibu Gin ingkang tepi darmane ngasepuh. Yuk gobyok. Ayun-ayun. Dados. Sembah nuwun Ibu Tutik sampun ayun-ayun gobyok. Reketase kathah pamunjan wonten selendang biru, wonten merah ino menika wonten Kang Suroh kengene ngareng ngaturke
Apa Kang ayo jumeneng kene Kang. Heeh. Iki tak celuk iki ya iki mike ngambil nggone. Heeh. Ya rek ngaturke apa Kang Sura? Palaran ngimpi Dimas Sutrisno. Oh, palaran ngimpi. Ngimpi dipalarke para kadang. Lewat kadang-kadang. Nggih, kagem Sing budaya. Injih kagem tamu katampen kontur Bapak Sutrisno bikin ngaturaken sugeng kantur mugi dalem pun soang-soang. Injih ngimpi palaran. Yuk singo budaya. Kula kan ngadeg. Ngambara ing awang anglangut bebasan tanpa tepi. Nora besing mego mendung medar ngedari jagat ngulandara nglembara nggawe gunung katungkul ngumbar gagasan satemaki nawa ngimpi. Gul. Song ngamblong. Tekan nggon ya Bu ya. Ayo. Ayo Kang Sura. Lanjut. Sripat sripit lembehane meraga simpit Ayo. kandas luas wiragane anglam lambe. Katon mesem sepot matu gandeng lagu moyo katon bunga kenyokang pindoha sari kucing wahane kabeh mau ayo
ane masir gandes lumahan ragane alam alam pripun Bu? Poen. Ya si jingkas lho Kang. Ya si jingkas umpama karo Mbak Yu ku ngaju meneng kok duet meneh. Kula karo mbaknya. Aku lo kesel wit mau. Monggo nderekne. Pripun? Oh ngoten. Oh nggih. Wong nendang biru. Mong siji Bu. Heeh mbakno kok kon tanduk ra gelem. Gah aku ngono ki sesuk aku moh ngono ki. Wes jane wong pisan tok. Ya mak terus kena tok. Kudu nek penake tanduk. Iya bocah. Ya jare to. Iwas kene kadung metentek. Kadung metentek kono mak terus ya Bu ya. Heeh. Ya. Injih menika wonten panjutan selendang biru. Selendang biru ki ana loro lho Bu. Selendang biru Mas Maman niku selendang biru. Mas Maman ala Jawa. Kedep kesmak ae to Bu. Oh nggih kedep kesmak. Selendang biru. Nah siji lak kuwi to. Betul. Kedep teh semak. Jane selendang biru sing anyar kuwi manut tangkemku. Nggih monggo selendang biru biasa. Nggih Jawa. Sesuk nanggap nek. Jawa. Kok nak dicobi kok nika. Sesuk nanggap dhewe nek sing musik. Kok nak dicobi kok Kedep teh semak. Mana Bu? Bukono saka celuke Bu. Heeh, kok ben iso. Jane sak pira? Heeh. Biyuh, sakmono kuwi. Gusti Allah ning ngapura. Sakmono kuwi bakno. Ejih, aku tamu ketemu rawuh, Bapak Sutrisno sampun ibu ngaturaken sugeng rawuh, katuran kerabi kang sampun kapiatur, senambi amirsani kadang-kadang campur sari singo budaya. Nggih. Nek semayan musik. Oh nggih, kedah semayan. Nek semayan ki pokoke enak Bu. Heeh, kok lek gak semayan ki biasane selendro. Lah ngono ki engko nek aku kadung ngene dekne gak ngene. Heeh, dadi gak engko kadung ngono gak ngono. Dadi gak kowe enak Pak Jelep lek pokoke enak malah iya. Tak rambahan kok terus aku muni jenengan manut kula. Oh, wis manut Iki bose aku. Lah iya no. Kowe Purbawaseso ning panjenengan iki ya. Iya sing nyanyi aku. Iya to, heeh. Yuk singo budaya kedep kes. Ya, yo bunga nekane. Kasih
Ngono ya penak. Ya penak Manut kok. salah siji. Pokoknya manut Bukes iki penak. Wis to. Lah buat model piye penak. Saya tak silakne sih. Aja dhuwur-dhuwur aku malu aku. Anyelak janji. Selendang biru. Ya Selendang biru amung ngenaki ati. Jian to. Batin setiamu selendang biru tetap penuh janjimu selendang biru. Lah wong aku iki urung lho. Kok wis? Urung kok wis ya, Bu? Aku iso digueret. Iya. Kowe gliak-gliak. Lah kurang sak ketukan lagi aku. Ono. Sirmu Iya. piye apa kok Claire wae piye sirmu? Ora apa-apa. Ora apa-apa. Kleru nek kompak kae malah apik ya. Piye piye cakepanmu sing Claire? Dibaleni malih nggih. Nggih, monggo. Sik to. Piye? Cakepanmu sing Claire wingi. Apane? Bar kon nyilak ning to. Heeh. Cakepanmu kae piye? Mbah. Tetepno rada jeru Gak. to. Oh ngono. Mas, kono tetep ora jeru. Kowe wani wae piye? Tak tenani wing ora teko lho. Endi ya? Nggih, monggo kalajengaken Ibu. Tatapan janjimu selendang biru. Lah ngono ki
pener. Lah iya toh. Masa dibaleni malah mau enak ya Bu ya. Lah tak wasi lho. Heeh. Nek ra diwasi ki menggok. Kudu dikomando. Heeh. Nek Ayo. diwasi ra wani menggok. Karena sak cerit Bu. Heeh, saya sak cerit. Tatapan janji